Cek. Cok. Cek. Cok. Cek cek. Cok cok. Cek. Sampean sih Tommy. Ya sampean sih. Ya kalau iki peang dhisik. Kak kono sih ae. Jarene ku sing elek iku mburi-mburi, sing ayu dhisik ngono. Lha apake dhewe munggah mau ibu-ibu rasan-rasan wisan kok. Rasan-rasane. Lho gapuroe teko gede-gede ya. Lho, awake dhewe iki kan apa disebut gapura iku enek benere. Kok iso? Lah nek nduk kampung-kampung ngene kok kan katene mlebu kota wilayah Mojokerto ya kan enek gapura gede ya. Selamat datang di kota Mojokerto. Lah, iki kan seniwatine lho wayahe mlebu rene kan selamat datang seniwati Ludruk Budi Wijaya. Berarti kudu gede ya? Iya, kudu gede. Mek cilik duduk gapura. Dudu. Apa? Iku ngono kremikan. Monggo. Nggih saderengipun dalem ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penduduk kutok iki sing jawab mek bolo-bolo ngarep-ngarep tok. Anjen kene iki penganut kebatinan. Nggih. Jawab salam dalam hati ya. Lah yang ngene tok. Mas Sidi assalamualaikum. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sing jawab salame Mami Oktamene tak dongakno akeh rezekine. Sing boten jawab Abu Gusine ping pindho are. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah ing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Ugi matur sembah nuwun channel YouTube sing dalu menika meliput yuk. Nggih, matur sembah nuwun. Channel-channel YouTube yang di depan ki akeh. Cuman apalku ya MKD, terus napa niki Mas Dion. Tintune nggih matur sembah nuwun atas bergabungnya dengan channel YouTube Budi Wijaya TV. Ten kene Budi Wijaya TV wonten apa mawon yuk? Wonten cerita-cerita humor ludrukan. Wonten ludrukan, wonten campur sari yang terbaru Delewung. Delewung anti galau. Ugi wonten channel YouTube Gondol TV yang menceritakan yuk. Nggih menceritakan kisah-kisah seniman seniwati ludruk seluruh Jawa Timur. Wonten diliput di Gondol TV nggih. Di Gondol TV. Sedulur sabu matur sembah nuwun sowane atu-atu sampai tekan nggih, matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Segodo Bancang Tarik. Matur suwun abah rawuhipun. Sugeng dalu, Mbak. Saking Lamongan Tikung matur sembah nuwun. Sugeng dalu. Mas Iqbal matur sembah nuwun rawuhe. Saking pundi malih mi? Saking Dawar Brayu. Dawar Brayu. Nggih, seluruh Jawa Timur Laban menganti Bringkang matur sembah nuwun Segodo Bancang. Apal ya yuk. Nih. Wes hafal kabeh sampean matur sembah nuwun rawuhipun sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Ugi penggemar paling setia tim pedhot jalur langit sampun mirsani grup-grup kita mriki. Sembah nuwun, matur sembah nuwun Dek Kaji Suud sugeng dalu. Ugi ini Kabupaten Supi rawuhipun Kang Mas ganteng dhewe keplayan. THJ Tajik Nyengkuyung dalu menika. Katur njenengan sami sound system Horke Jombang. Nggih, niki audione napa Mas Jono ingkang duel dalu menika? Aini Pro. Oh, Aini Pro matur sembah nuwun kagem audio Aini Pro. Nggih, mugi sukses kedepannya banyak jobnya nggih Mami. Nggih. Fortuna Lighting dalu menika tasih nyengkuyung nggih, Mbak. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Mbak, nggih. Temriki pataran sampean nggih menika bedayan sekian kali. Kalau aku, Mbak. Yuk. Aku kok bingung ngono iku tak beguk suwe-suwe. Saderepun diwiwiti sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ayo yuk diwiwiti dhisik. Nggih. Sesarengan duo. Napa? Kak Pokro. Nggih.
Matur suwun Bapak Kuswanto. Selembar kodonge ati kudu sabar lan hati-hati kaya ngene rasane tepe kaya kendang dibubur rawon kaya ngene rasane ati kaya wayang ginewi lakon. Tasik sesarangan keluarga dalam ludruk Budi Wijaya saking Oke. Gusti Anjo Bang. Langsung kemawon dipun timbali adik-adik yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonane Budi Wijaya, Ning Kiki Amelia dan Ning Adis Arista. Ya. Wingi kok gak hadir Mas Jamilun. Nanti ditinggal arek-arek jamian membegi. Jarek kawong lunture putih, atiku bingung, rujuk gak mulih. Nek nang Jombang mampira sengon lemang genang akeh wedine penokak sambang ora kirim ingon yen ora seneng akeh gantine. Sabaripun Mbak Adis kali Mbak Kiki dipun lajengaken Sing duwe swara mas Ning Sanana Disco Handayani dan Ning Marsa Aulia. Matur sembah nuwun kagem Umi Kenti ugi Umi Balong Mojo sugeng mirsani lewat channel-channel YouTube-nya Budi Wijaya. Sugeng dalu umi-umi. Sugeng rawuh saking Balong Panggang. Ing dalu menika Sapa niki yuk? versine pasukan ninja. Nggih. Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumberi ora melu ngombe. Tak rewangi lo ya taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Nang kene iki yo akeh. Ana Nggih. tim pedhot jalur langit ketua Nggih. Idik Kaji Suud. Nggih. Ana jamian Nggih, napa niku? grup PT Anggrem selikur dino. Diganti ae berarti ya Mi. Heeh. Grup PT Anggrem. Nggih. Langsung kemawon Di monggo. belakang Ning Marsa Aulia akan saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari manis Jawa Timur. Ning Putri Agung Sedayu, Ning Rani Asmara dan Ning Nyantika. Dimas Tiga darah katur jenengan sami temriki. Engkang Ning Putri niki darah napa Mi? Darah rendah beliyeng mari jelungup.
Ning Rani Asmara. Darah tinggi ngamukan ambek mboke mau. Ning Nyantika. Darah kotor. Nah kok iso darah kotor? Sering udunen. Ngatana bali ngidul tiba sedan rung bisa kumpul. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Rempeyek akeh kacange senajan bojo tuwek aku akeh sayange. Sabaripun 3 darah langsung dilajengaken sing duwe horeke Jombang. Jombang ning Ika Rempong dan ning Aniku Malah. Saksikan horeke Jombang beraksi. Yo. Sabaripun horeke Jombang langsung dilajengaken Peranan-peranan penting Budi Wijaya, ning Yuni Suyanto dan ning Vikum Sukrisna. Patana sabar yo ngomong putra Nang Semarang mampir kos-kosan wes kadung sayang dianggep koncoan pelasteri dibuntel godhong sing ditresnani bojone uwong. Vikum kali Mbak Yuni sampun ten mriki langsung dilajengaken Penggreman asli Budi Wijaya ning Mariati dan ning Susan Warsono. Inilah ning Mariati Sudarto dan ning Susan Warsono.
Sabaripun Mbak Mariati kali Mbak Susan langsung kemawon. Rizky Daneng Titin Subayu, peranan Budi Wijaya dan pengereman asli. Gentung ahai. Segera Mami Okta tampilkan temriki dua pemain sinetron yang sudah hadir. Ning Endang Sukendut dalam sinetron Kejamnya Ibu Kandung. Ning Sartini dalam sinetron Tua-tua Kladi. Sabaripun pemain-pemain sinetron langsung kemawon temriki Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. nggih Ibu Mary Mojokerto. ning Erma Arifin Jombang Sugeng Dalu. nggih niki senior-seniornya Budi Wijaya. Ayo. Tepus guri jangan blenderang are. Wis kata ayo ika iki kan. Nggih menika patatan saben pedayan Sekar Sari ingkang dilajengaken keluarga Seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya yuk ya. Nggih. Langsung kemawon blender mengguri. Monggo Mas John. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos, THC Audio dan Aini Audio, Fortuna Letting idolane arek Jombang. Sumangga Mas Kus. Oplosan kru tim pedot jalur langit Sugeng Dalu. Sugeng Dalu dikasih suut sak rombong-rombongane digawa.
ojo diteruske mendeme mergo ora ana untunge yo cepet lerenono mandemu ben dawa umurmu Sugeng dalu sedaya oplosan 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 sawat rombongan DP asik akeh sing padha kelempangan uga akeh sing kelesetan ditumpake ambulan coba sawat sawangan kanca kancamu Sugeng dalu lagi solo rombongan tim pedot jalur langit teko kabeh kira Alhamdulillah leren-lereno ayo ojo diterus no yo tutupen botomu tutupen oplosanmu emanen nyawamu ojo terus ke mergane ora ana gunane tutupen botomu tutupen oplosanmu emanen nyawamu ojo terus ke mergane ora ana gunane Sugeng dalu rombongan tim pedot jalur langit sesarangan DKJ Sud oplosane dituang mas coba sabar kae kanca-kancamu akeh sing padha kelempangan uga akeh sing kelesetan ditumpake ambulan yo wis cukup no anggonmu yo wis cukup no anggonmu gendeng yo mari yo leren no ojo diterus no tutupen botomu tutupen oplosanmu emanen nyawamu ojo terus ke mergane ora ana gunane. Terima kasih. Tutupen botomu, tutupen oplosanmu, emanen nyawamu, ojo terus ke mergane. Rusak kabeh awakmu. Sampun kapirang tembangipun apa mau gurine mau ora ana gunane oplosan
Saking Trans Jatim Sugeng Dalu. Sopo? Seragam tim pedot ya akhirnya. Ayo bang. Harum yang sedang mewangi, haruskah gugur ke bumi? Hati yang sedang bahagia, cinta yang sedang bersemi, rajin berakhir kini. Baru saja ku ragu langit madu cinta, kini harus ku telan pahitnya suara. Setunggal lagu apa karo judulnya? Oke, tak turuti Mbak Mindul. Tadi ku belimu toh. Tak turutan ya. Sugeng Dalu katur Trans Jatim sing duwe angkutan. Tak tunggu balimu. Tinggal yang bareng bersama Bu Tiwi Cahaya. Mbak Mindul iki. Ada saya di sini. Nih. Terima kasih Mas berdua. Iso setino pimpitu yen duwe keputusanmu. Yo. Aku ora bakal ngandoli
lilo yen siramu lunga senajan dodo ngempet ing loro aku ragus wis sliramu tak njaluk jujur atimu uga sliramu ra citra senajan adoh kono sliramu tansah gumanting ana ing mripat lan dodo budhalo tak tunggu balimu tim pedot Maafkanlah wahai sayangku terpaksa meninggalkanmu. Aku membenci dirimu dan mudah melupakanmu. Ku tahu diriku, ku tahu dirimu, kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku, kita sudah tak sendiri lagi. Anggap saja semua itu sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu. Biarlah berlalu. Apa wis tega sliramu bisa kerasa tresnamu apa bakal tresna aku kudu sabar Serahkan saja pada yang di atas sana. kasih lagi tim pedot aja sampai deloe enak no goyangan itu gue juru bos spesial buat Denise.
kisahnya. bersama tim Pedot Jalur Langit bos. Lagune tim Pedot Jalur Langit sepanuwun dikaji suut sak grupe nggih sampai ente pokoknya nggih. Jambu alas katurnya dengan sami. Ayo Mbak Sarkemi, Mbak Delia. Melu aku tonton ludruke Budi Wijaya. Kelingan manis SMP. Terus kelingan melu aku nonton ludruke Budi Wijaya. Sepanuhun yang